Oke, semoga menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin. Sambil menunggu para artis kami yang belum siap tentunya satu tebang kali ini Ngiras Pantas Section, terima kasih OP Production, selamat bertugas. Juga rekan-rekan dari Mata Audio ya, selamat bertugas Bapak Tenda. Kidung Wahyu Kolosebo berkolaborasi bersama Dinar Budaya Campur Sari. Lakunis kaya wara kelawan meka homo kang tur angkara senajan setan gentayangan tansah gawe rupeda hingga pusing jaman amat nyirap geni bisa murka maperhartaning ponco saben ules sing netra linambaran sing kawelasan ingkang paring kamulyan sang yang jati pangeran jiwaku kalbu samudra bebunton ning lagu tumuju dhateng Gusti zat kang amor poho dumadi manunggaling kawula Gusti kerentek ati bakal dumadi mukti ingsun tanpa piranti. Sumebyar ing sukma madu sari ning paraweto maneka warna prada bangun praja sampurna sanggala tidha moksa ala bendunya to sirna tiasing ro somardika setya pusaka kalima sada yekti dadi mustika sajroning jiwa raga bejo mulya masakita dikdaya bawal kesana biar manjing sigra ampuh sepuh kena bisa panelo agak bunga sumringah dadar ing waya-waya satriya tata sembodo wiratama katon sewu kartika ketaman wahyu kolosebo Dinar Budaya Campur Sari masuk hey.
rasane ati kadya tirta kang suci